jadi landa. Kami adalah landa berpangkat kopral, loh. Ini di bawah asuhan Sapiteng. Kapiten Sapiteng. Ini saya mengatur soldat-soldat gak pokro kabeh. Semua Belanda purik, tinggal aku tok. Ini mana kapten tidak datang ini? Apa kapten ini lali apa piye? Kamu. Oh, sangat nanggap. Wah, gimana? Kita orang kalau sudah jadi Belanda, ngomongnya harus setengah gak teteh. Saya tadi dengar dari jauh. Yes. Kamu memimpin orang baris atau memimpin wong buruh derep? Koyok memimpin buruh tandur iki mau. Gerald. Loh. Kopral Gerald. Wah, kalau ada goblok. Kamu bilang katanya saya tadi Sapiteng. Yang betul bukan Sapiteng. Apa itu? Lonceng. Kapiten. Kapiten. Kapten ya. Sebagai seorang kopral, yes, sir. Kalau kamu pakai nama Slamet, nggak pantas. Wah, Belanda nama Slamet itu adalah nama Jawa. Aslinya saja Slamet Bulldozer. Saya juga tidak ketinggalan, kopral. Iya. Nama saya ganti. Apa? Tambah Pendi Molen. Namanya ini satu proyek ya. Nah, kamu tahu Molen? Molen itu gawe ngejur semen sampai wedi. Soalnya awak dhewe belak kuli batu. Yes. Kopral Slamet Bulldozer. Yes. Gimana kamu jadi londo poyo kerasan? Wah, mulai dari Negran sampai sekarang aku sudah kerasan, malah sudah kawin aku. Itu istrimu itu orang apa? Orang Jawa dari Rungkut. Mestinya nggak pilih orang dari Rungkut kamu, Mat. Dari mana? Pilih dari Benowo saja. Wah. Soalnya londo senengane wong Endrosari ya. Ya. Apa kamu sudah punya anak, Mat? Begini Kapten, saya kawin selama 2 tahun, dapat anak 1. Itu orang mana sih? Orang. Iya, Belanda orang ya. Tadi setengah gak ketemu. Iya, kongkang ya kena, orang ya kena. Istrimu itu orang Rungkut. Orang Rungkut. Punya anak 1 namanya siapa? Kalau nggak salah Ramelan. Wong bapak Slamet Bulldozer, anak Ramelan. Itu begini dari mana? Kapten, saya asli dari Nederland. Yang saya kawin adalah anak Waklan. Jadi namanya Ramelan. Good ya. Dan kalau Waklan saya juga titik-titik ya ru. Ya. Perintah dari Kapten bagaimana untuk langkah selanjutnya? Apa itu selanjutnya? Cara Inggris itu selanjutnya. Cara Indonesia selanjutnya. Kemarin kan sudah saya perintahkan kamu. Apa itu perintah dari jenderal selanjutnya? Kamu kok malah lupa karena tidak saya catat. Kita orang katanya kemarin disuruh gelek beling. Gelek beling sih, Mat? Wah, bukan. Cari beling namanya. Cari beling. Iya. Gimana acara sekarang? Ini menurut perintah jenderal saya dengar dan saya kopi. Tahu kopi? Tahu. Kopi dangdut. Bukan kopi dangdut itu. Saya monitor. Monitor. Itu selalu perintah dia cari ratu-ratu suruh kerjasama pro. Pokoknya kongsi. Kongsi. Istilah kongsi ya. Supaya orang-orang ratu-ratu itu pro sama Belanda-Belanda. Istilahnya kita harus kerja sama. Stick and give, tahu kan? Stick and give. Aku dia bingung ngomong itu. Saling memberi dan meminta. Oke. Sekarang begini, kita harus cari ratu-ratu. Ratu mana yang paling buas? Kalau yang buas saya ada. Ada pandangan. Siapa itu? Kita masuk hutan cari harimau. Wah, itu jenis nyidam terbelok. Katanya minta buat, Slamet. Maksudnya yang pengertian cukup. Oke. Ratu mana ini? Itu ratu. Ditakon ratu ndilah pokoknya awak dhewe ngapal.
Gimana kalau Ratu pilihanmu terserah. Ini Ratu Setan. Hah? Ratu Setan? Oh, bukan Ratu Setan. Jangan. Cari Ratu. Pokoknya kita cari saja, jalan terus, jangan berhenti. Begitu ya? Nek teolo terus leren ngono. Mari kita berangkat. Ayo. Mari. Eling sik gedhong piye. Ojo enak-enak riko njajah ana negaraku. Aku gak nrimano. Iki lho, Joko Brok saung galing arek lidah Yonawati. Kedurus Keramat. Wiyung. Karangan. Babatan lidah jeruk lakar santri. Saban iki lak boleh kernete mikrolet. Yo brek. Titenono londo. Awakmu nek gak gelem minggat teko Pulau Nusantara Jawa, ojo takon dosamu. Iki piye nek iki piye? Kon gawe karepmu dhewe, nabuhe aku kok saenake nek gak tak bayar rasakno dhewe. Iki rumah samu kentrunge wak kembis ta rek. Saung galingan njaluk kentrungan. Anggepe gak iso. Dungane ya. Sing ngendang iki tak silan aku sumbar ditabuhi kentrungan. Wajah. Gak ngerti nek aku ki pendekar bapakku endek irunge mekar. Kita dijual-juli. Sing penting tolek ilmu, ayo diutamakno.
jawabna aja kula ojo seneng dolor eker-ekeran angko akhire gak karuka ayo menggalang persatuan dan kesatuan sebab iku kunci kemenangan ojo lali dulur jaga kesehatan sembarange jok liwati ukuran mangan turu lan nyambut gawene kudu mawa pritungan nek awake tetep sehat lancar tolek jam pangan ayo padha jaga kondisi badan mula ojo sampe terlalu tegang mula kita cak kudu tolek penyegaran kudu sering rekreasi olahraga lan nikmati hiburan mula saiki dulur macem-macem anane tontonan kita kudu nonton sing cocok barek kepribadian wapi sing cocok barek adat ketimuran nek niru-niru sing gak kena akhire gak karu-karuan nek aku iki hipurane yo sese senengane ngingu manuk yo akeh manuk siji dulur angel pakanane yo iku manuk wari no Irian Jaya panggonane nek bojoku dulur senengane ngingu kucing saben dina pakanane daging wingi gak nyekel duwe gak iso blonjo pikirane kucing 5 dicul nonok kurungan gede manuk kuntek kari manuk peking aku taro kate awakku kesel delok manukku entek atiku yo mangkel gegeran rame dulur bijine tak tarik tugel tak tarik kupinge cepot duwe bojo kok tepak sing metuh ayo ayo gendeng kok gak kondo iki gendeng apa iki rondo grogok mari ketiban klopo aduh toro aku gelemi jeti rondone kaya putri cintaku setengah mati aku tak nginep rong bengi oleh rondo teles mari kejegur kali aduh ademe penjaluke tak turuti aku mari oleh rezeki tapi aku janji jok kebimbang sapari nek konangan aku tak selentik no sapi aduh tak kopro aduh
Kak Pokro dhek ngajak kenalan jare jenenge Endang gelem tak jak pacaran tapi jaluk kendaraan aja kuwatir engko tak tukokno gledekan aku ceketer aku ceketer terus ngajak guyon dhek gelem tak boyong mripate kate mencorem areke ayu ngoblong tapi sayange udele bodong namung semanten kidungan kula dalang boten borong barang sausin kalem wis lan lho ya apa yo penten kelotken timbang namung semanten kidungan kulon nang tutu tak tutu jelatok ya ngono lho rimentek kok aja betak-betan ayo terus lela mulane wong urip panjake sempel nan iki mang sing mburi ketatil siji aku ya apa kanjak kendang kok ngono iki setire lan kendang ta wah mari kentrung mari ngono dikek rondo ngrugo panyenek rondo-rondo niki mengandung vitamin ta Aki sumpah rek, iki lak negara kita dijajah company ceritane kaset iki ngono kaset iki. Mangkane aku gak rela lek negara kita dijajah mbarek company. Iki aku iki meguru rek. Tapi guruku kok setengah eling kok setengah enggak guru. Kok nang aku meguruku keliru nang wong kojlok nang. Kolo, guruku. Sabono guruku. Mbah. Loh, sampean mau gending napa no? Kowe iki mau gending apa arek-arek iki mau lho aku ora ngerti. Sampean lak mantane kerawitan dia. Iya. Loh, saiki aku isih mantan. Oh, isih mantan. Kali Pak Citra sik dulu. Oh iya. Nak kadang. Oh, nak kadang. Iya. San mau digendingi diwati, Mbak. Kula wae enak bareng buli gauk iso. Nggih ngoten. Kapan-kapan lek memang kerawitan kali sampean niku mboten enak. Lek enten napa-napa mboten dikandani. Yo. Dadi mesti arek-arek iki tak delok iki sapa wae sing padha nakui aku iki sapa wae. Sampeyan pun tole-tole Mbah Nolem mriki mah lho, Mbah. Ya, aku kira tahu. Teman kaya ngene iki ya iki. Mbah Slamet. Apa? Niki murid sampean rumin sinten mawon, Mbah? Saniki enten pundi rupane enten sing melok wayang wong barang. Wah iya. Ketoprak, ludruk nggih. Oh nggih. Saiki ndi okah murid. Kula niki mbok nggih diparingi ilmu mbah pirang-pirang taun kok mboten diparingi ilmu. Kula niki badhe nyecep sampean. Ayo, saiki ngene wae ya, Ngger. Nak kowe arep nyecep sing endi pilihan. Nggih kula wani nyecep sing bagian bayari mawon. Kok sing bayari? Sing bayari sapa? Oh nggih, wonten dene ku rahasia perusahaan. Saniki perintah jenengan dumateng ingkang kula terus pundi? Iya, Pak Kandang ya nggih. Nggih, Mbak. Kaya mati aku. Ya pun kesusu Mbak, pun kesusu matri. Ya kok mati.
Mati. Nggih. Terus tambahku napa tugas kula salane ilmune pun mlebet. Niki tugase kanca-kanca nanti. Iki wae. Sing arep tak rembug ya. Kejaba arek-arek iki kok mangsa nabu ya aku kok pating klotan. Nggih, pun. Ora ngerti nek aku ki pimpinane kawitan biyen. Yo, tapi saking gelek gak dibayar boleh dadi peguam. Iya, iki nek ngerti karo jenengku Slamet Pramono. Lho. Oh, nggih. Wis kono. Slamet ki nang ndi ya Slamet. Pramono ki ngerti sadurunge winas. Nggih, sadurunge dikandani sutradara wis seru nggih. Kowe kok ngono to? Saniki tugas kula teng pundi sebab kula wau dalu kok ngipi kula badine ansal napa penggawean sing abot, Mbah. Ya niki temen lho, Mbah, mulai temen niki, Mbah. Lucan lagi. Oh. Terus tes pundi, Mbah? Tes pundi sakniki kula tugase teng pundi? Wong wilayahku. Sekarang sawono langkian. Apa kok ngono? Sangge sembarang lek mboten dikenongi lak gak enak. Jelas tak ke jeneng sira. Nggih, Mbah. Nggih. Mula nyedak ana ngarepku kene. Kula mboten wantun. Nyedak-nyedak mboten wantun, Mbah. Sampeyan dereng adus, Mbah. Iki malah aku kesusu. Nggih. Kene diseret jaim. Ora ngerti dadek kaya ngene iki. Nggih, pun mboten napa mungkin dobel, Mbah. Iya, mergo aku tanganku ya obah. Nggih, terus sakniki nang pundi? Soale jam iki rada anu, Mbah. Iya. Iya. Lalu saiki tanah Jawa kene iki ketekan mungsuh. Nggih, kompeni Londo, Mbah. Kompeni Londo. Nggih. Kudu saiki nutupi supaya wong-wong sing padha rekoso ki tok tulung. Nggih. Kula mboten nrimakaken lek bangsa kita di ide-ide kali tukang pijet, Mbah. Pijet. Pun, sampean angel-angel catetane men kula betoni, Mbah. Cocok kaya ngono kuwi. Cocok kaya ngono kuwi to. Nggih pun ngoten pangestune kula suwun, sakjane kula niki lak berjuang kepingin ngentas sangsarane bangsa dhewe. Pangestune kula suwun kula tak madosi tiyang ingkang nyambut damel sesarengan kali bangsa Walanda. Lho pun sampeyan enten e. Wah. Kesusu. Oh, gak kesusu ta? Ya. Mbah niki kacamatane kudu ngekiraken malih, Mbah. Mergo saiki kudu butuh tenaga sing nggih, Mbah, nggih. Profesional. Nggih, Mbah. Kaya tenaga ilmu. Ngoten, Mbah. Ilmu tenaga luar, tenaga HR. Lho. Tenaga HR dalam. Loh. Tenaga HR. Ora ana ya. Termasuk TB Mbah niki. Ya. Tenaga bantuan. Pun ngeten Mbah, niku wau pun ndugi kula liwat sampean balik teng kula malih niki. Iya. Nggih, catetane malah ngoten ta. Iya. Saiki hati-hati. Nggih pun ngerti karepe pangestu jenengan kula suwun kula badhe ingkang berangkat, Pak. Ya. Bocah-bocah kok cengengesan kaya ngono iki lho. Aku ngono ratu ngerti. Ratu iku wetu siji. Gawe peraturan siji, ngerti? Opo kok cengengesan kaya ngono iki? Iki sun waspadake kaya paman pati Jriten Sapari. Apa padha becik sak sowanmu, Sapari? Inggih, sami wilujeng mboten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Mula saka kuwi tampan ana puja pangestu marang kowe. Inggih, kula tampani kegrawalan anggen kula nampani. Iya. Napa dawuh Gusti? Iya. Kula trami asta kalih. Iya. Tak wonten pucuke rikma ndadosaken lingsa. Jimat.
Tak terima kabeh. Nggih, nggih. Ananging kowe kudu tak andani. Soale aku iki lak gak ratu to. Nggih, Pak Ratu. Lho kok Pak Ratu? Panjenengan lah Bapak. Kok malah male omong muri, wong ratu kok Pak Ratu ya Gusti ngono lho, Ri. Nggih. Oh. Nggih, Gusti. Kowe mangerteni. Bojoku jenenge Musnifah. Oh, Ya? nggih. Nggih. Jane iku bojoku iku jane ngono sinden. Oh, nggih. Sejarah iki ngene. Nek Jabarat kono ku ana wayang golek. Aku iki ndeleng wayang golek, tak deleng saka mburi potongane semok. Nggih, nggih. Ora kuning, ora ireng ning manis. Janggute kaya blontang. Aku ketarik. Watake panjenengan mboten kenekan. Iya. Sifat cerongoan. Aja ngono. Ora apik ngomong ngono ku ora apik. Enten wanita ayu pun kebimbang. Ndur aku kebencut tak sawat kacang noleh tak awe. Oh, ngoten. Tak seret tak gomule wah dualane gulung kuming. Nggih. Sinden gak enek. Niku sanes cinta kalih sampean. Cinta apa? Kelaran Gusti. Mulai iki rene bojoku iku sinden, Nggih. saiki undang rene. Timpalono. Undangan. Oh, nggih, nggih. Timpalono. Gusti Ajeng Ratu Ayu. Apa? Gusti Rajeng Ratu Ayu? Lah nggih kula nimbali panjenengan iki napa pantese? Kok nimbali ya Gusti Ratu ngono kok. Lho, niku nggih Gusti Ratu. Lah panjenengan Gusti Lah Ratu. Prameswari. Ah, singkate Bu Ratu. Kok Bu Ratu? Gas pundi, Bu? Ya piye kabarmu? Niki bapak kok ora dikangen. Ya ben. Lho, niki sanes kangen ben. Niki pun nglenger ningali ben. Sanes ben iku ya men iku lho. Lho, Men jarno lho goblok. oh Padha nggih. karo sampean ngono. Sing ngene, Bu. Jane ngono aku iki wong cinta wong bojo. Alah biasa gombal. Lho. Niku biasa ngerayu niku. Pancene kok. Mula awakmu aja selak maneh, aja muklis maneh, awakmu dikasih sinden. Rene saiki kok dadi ratu, kowe iki anu diundang apa? Ngomong apa iki? Apa? Kowe iki diundang Bu Gusti Ratu, Ratu. panjenengan menyawi wecanten niku pun gopo-gopo. Ora. Tenang-tenang mawon sebab niki rekaman anyar. Aku kok kepengin ngrungokake suaramu. Nggih, nggih. Rene kowe iki sinden, jajal. Saiki Niki kowe nyuwun ura-ura. Suarane tok apa mbek wonge kabeh? aja ngono ku nek buyarahe nek karo wong. Walah. Saiki suarane. Ya. Iya. Rengokno ya, Cak. Ya. Gusti Ratu panjenengan pirengaken Gusti Ratu. Alilang matane sahabat nang. Alilang matane aja lali karo bulan. Ya. Jalane pancawarna sahabat nang. Tangis saban dina. Golali golader mayu saban. Golali golader mayu sampean balik pulang melu. Gusti Ratu, niki teng Jawi kok wonten dok-dok. Bro, ono tamu. Kowe mlebu, Aku tamu, enek tamu. Gusti Ratu, niki enten Belandit. Oh. Kok nek ngomong kok ngono siri? Belanda. Ono londo. Nggih. Ini saya mendelengi karo antara ratu sama si Pate. Londo kepatihan. Oh, Selamat. yes. Ini yang Belanda yang mana? Oh, padha irunge. Enggak. Ini irungnya gede gini. Oh, ya ini ratu. Itu Gusti Ratu, Tuan. Ini patenya. Saya Pati Sapari anak buahnya Ngadari. Tari. Begini. Iya. Ratu ya. Iya. Kamu ratu. Iya, betul. Saya atas perintah dari yang atas sana untuk mengajak kamu kerja sama. Oh, iya bagus. Jadi satu sama Belanda ya. Ojo khawatir aku gelem. Saya tunggu ya. Iya. Tunggu perintahmu ya. Iya, ojo Saya khawatir. permisi dulu. Iya. Sapari. Nggih.
patok kayune gak ono kabeh. Iki paling ya kelakuane wong-wong paling dijukoki gawe gambang iki. Rono-rono gak ono. Wis timbangane golek kayu gak ono. Wong wedok kon golek kayu anak golek manuk. Loh. Angin ta. Loh. Iki apa iki? Tibake arek peguron tekane mesti bareng angin. Loh. Loh, sapa jeneng? Oh, tibake wong gendeng. Ditakon kok meringis yo garangan. Sing wis niku wae sampean ta? Aku iki mang tekane teko Padepokan metu rene iki mang. Miber niku wae. Lho gak. Lan apa? Berangkat. Ya miber ya sembarang pokoke katutangin aku iki. Wes awakmu mang teko kene gak mambu. Napa? Angin teko kidul gak mambu aku lek teko. Nggih. Ya apa mambune? Sriwing. Tapi sriwing ambek ngempet terung lho kap. Aku iki arek peguron. Oh, jenengku Bambang Kartolo Sarpo. Bambang. Iki Mbak kae jeneng biyen gak keliru ta ya. Makane Bambang niku biasane satriya bagus nggih. Bambang nggih. Kaya Bambang Gentolet barang iki. Terus Kartolon niku anu madu nggih. Madu. Sing gak enak Sarpo nile. Oh, Sarpo niku ula. Empun suwe sampean ngulo. Lakon wis rumangsa kenek pira lho. Ngomong kok ora. Lah niku lak jlentre, Jeneng sapa to, Nduk? Kula. Heeh. Jeneng kula Tini. Oh, omamu ndi? Nah, omamu ndi? Nika? Ngene niku lho, ngisor wit. Oh, iki alas ae. Sampeyan niku nggih, suwe niku mboten kepethuk diarep-arep mbek bose. Nek kepethuk omongane jelantur, wong wis ngerti nek alas, nek ruwet ngeten iki alas. Lho lah kok ono selambune bareng ditutup. Wah, panas ya, Bos. Ngene, aku iki mudhun teko Padepokan sing diarani Gunung Mrutu Sewu. Mrutu? Ya mbae jenenge Mbah Slamet. Oh, iki bangsane gurem iki. Gunung Mrutu Sewu. Aku wis suwe nyecep elmune Mbah. Mudhun sik iki, sik ana rekaman iki tok mudhun. Oh, nggih. Terus saiki karepmu nang ndi? Lah kula golek kayu-kayune entek, Cak. Oh, iya kapan-kapan aku tak dolen nang nggonmu. Sebab aku oleh tugas saka Eyang Guru, aku dikongkon berjuang belane wong sing dijajah karo company lho, Nduk. Oh. Berjuang. Boleh kaya kandar aku lho. Sampeyan kok ajeng berjuang? Aku berjuang nglumpukno wong-wong sing gak setuju karo bangsa company ngono lho. Kon setuju enggak? Lho kula nggih nek melok sampean nggih setuju, nek sampean jak lho nggih. Tapi ngene, iki tarep sing kate teko iki mbodono. Lah sampean niku lho wong berjuang iki nggawa alat-alate, lah alate napa? Lho aku arek peguron kok. Oh. Aku dicekel mesti merucut. Sebab awakku tak labur uli. Sampeyan iki peguron apa bengkel? Wis aku gak kakan ngomong, aku tak nang ngare dhisik ya, golek rak. Oh, dublek. Nang kutha tak golek ratu-ratu sing kerja sama mbarek ingkang Belanda, ya. Oh, ajeng medun. Ya wis. Mboten nampil teng omah kula. Wis ora usah. Omahmu tutup, ya. Tak budal ya. Nggih. Jenengmu Kastini. Nggih, Sarpo, tak eling-eling Sarpo. Oh. Yo Sarpo, liyane aja dieling Sarpone tok. Iku mang wong temen ta, Wong. Lho. Wih, iki tambah irenge nemen. Wah, durung sampeyan niku dereng kenal kula kok pun jamah mboten karo-karuan. Kula niki sanes ireng. Lah napa? Gilap. Sampeyan niki napa teng alas niki? Lho, lah niki pun gawean kula kok golek kayu, golek manuk. Kok kleresan kula niki wau mlebet alas melagi niki. Sama niku kula rewangi mudhun gunung munggah jurang. Niku kuwalik. Nah, diwalak-walik ya padha ae. Lah sampean goleki napa mriki?
perlu goleki wong wedok sing nganggur. Lho sampean gak duwe emak ta? Nek emakku duwe, cuma nyambut gawe ku saiki nok keraton. Oh. Pati aku masih elek-elek. Oh, pati. Pati. Oh, wong pati kok pati. Jenengmu sapa, Nduk? Tini paman. Aku kan celuk paman rabi bebekmu ta. Lho lah, kula nek ngrungok-ngrungokaken teng anu pati niku paman, ngoten niku. Oh iya wis kapilen paman ya. Nggih. Wis anggepen pamanmu gak apa-apa. Saiki ngene, Dik Tini ya. Oh, Dek ngoten nggih. Iya, Dik wis Surabayaan. Oh nggih. Ajeng napa paman? Wong kon ayu-ayu kok nang jero alas, apa kon gak wedi dipangan caman? Dipangan macan. Nduh, mboten enten mriki. Lah omah kula pun teng alas ngriki kok. Lah ya wong ayu-ayu kok luru kayu. Ayo melok aku nang kutho. Teng mriko teng napa kerjane? Nah, tak kei penggawean. Napa? Kon tak dadekno perawat. Ngerawat napa niku? Ngerawat aku. Sampeyan niku wong kait kenal kan ngerawat. Ya aku iki diutus Gusti Ratu dikongkon golek pembantu kasarane babu. Oh, sing penggaweane anu nika to? Ngene pawon-pawon. Iya. Lah niku pun biasa nek kula teng pawon muangan tok. Mangan tok. Besok mangan. Meledak petengmu. Lho maksud iki ya umbah-umbah, wis ngladeni ratuku. Enggak ada kali sih ratu sampean. Oh, duwe sembarang duwe. Bojone nek wong Bandung. Lah kudu sedikit banyak bahasa Bandung kon kudu bisa nguasai. Wong aku iso ngidung Bandungan kok. Lho sampean saged Iso. Ya napa nek ngidung? Ada papan mandi di Kocing Kurus. Kocing Kurus kayu jati. Sampean Badannya tampang, baunya lebus. terus Karena mandi di kali. sampean nek ngidung ngoten kok anu kaya Joko Suwarno. Bojone ratu iki nek ratu nyengkring ngono tak jejer ya. Oh, anu sinau nggih. Jenenge Wayu jenenge apik jenenge. Jenenge sinten? Saripan. Lho, wedok niku. Mbok Saripan. Saripah. Oh, nggih. Saripah. Ayo melok. Melok sampean? Iya tak penggawean. Lho kula tak kondo kali niku mak sik. Oh, kondor. Sampean niku delok Kondo. kondo. Parah niku lho pamit. Oh, pamit ta. Nggih. Awas ngomong keliru. Sampean pun ngomong ngoten Wis ta. jadi pamit engko nggarai kesuwen ae. Engko ibumu kok tak kirimane layang. Aku nggih layangan telu. Layangan. Ya. Nggih, anu budal mbek mampir kondo ngoten lho. Ngono, Pamit nggih. Ayo. Nggih. Ayo. Kula sampeyan gendong. Bune, Apa Pak Ne? wis mari masak. Ya wis. Masak apa, Bune? Lha sampean karamane apa kok takon jengkol? Jengkol? Pola balik kok jengkol ae. Ya sakarepku. Ojo sak karepe ngono ya sing penak sing masak. Lah kepriwe sampean ari mene duit mbok kesel banget lah. Wah. Aduh, tekaken jengkol. Nek kaken jengkol nek angop lho, ngeri deh. Ya panis ngeri kok. Ah iya, nah iki awakmu kudu mangerteni dhewe. Awake tok lah sirahe karo sapa? Oleh dhewe-dhewe sirahe karo sapa? Lah sirahe kantil. Apa kok karo sapa sirahe? Lah iya kok. Ah iya. Nek wis mari masak, Ya. saiki ditoto nek jero kono aku arepe maem. Mam apa? Yo Mam sego ta? Dede krekil. Oh. Apa iki ya mam Saiki sego? apa mengko? Yo mari riyo wae. Oh. Ya saiki. Lah wedange apa, Pak? Kopi apa? Ya wedang kopi. Oh, biasanya kelane sama bensin. Hei, Bensin. oh, sakno. Wis tak saiki. Ya saiki ya. Ya, wis. Hati-hati ya, Pak. Ya. Bun. Monggo, sapa iki? Mangko kita aturaken sungkem pangabekti konjuk kalian angkel
angkel iku lak paman sih. Nggih, Gusti. Nek aku ngrungokno suarane dedek piadeke ponak aku dhewe iki. Sinten? Tolo. Sing ngomong sinten? Sing ngomong sinten yo aku sing ngomong. Kan tolo kowe iki. Pokoke karuan sing nggih kula Kartolo Lah Paman. iya. Nggih, terus pundi kabare kraton mriki niki? Oleh pengestumu ora ono alang-alangan apa. Iki kraton pundi sini? Iki kraton nggone kaca piring. Kraton jalan kaca piring, ngerti ya? Soale kula pun dangu lelono, Iya, iya, pados ngelmu, Iya. dadi lali kali kraton iki. Terus pundi Ibu Ratu? Ibu Ratu sik pancet ae. Mboten- Tambah semok gae. Oh. Tambah lemu, ayu. Mboten segar. sambang teng Cirebon. Aku ora oleh nek nang Cirebon kok dijukuk dalange maneh. Ngerti? Apa awakmu ngawur ae? Lah sanika bibi dateng pundi? Nek jero, mula saka iku nek kepin ketemu bibimu nang jero. Ya. Nggih. Nggih. Oh, nika to. Lah iki Lho, lho. titipmu. Panggeng to kali kula niki. Bu, Ingkang ponakan. Ponakan sing ndi? Kartolo. Oh alah, pangel iki saya kira suamiku sendiri, Mas. Wes. Nek waduh. Nek ngene aturane pisan iki tak jak rekaman kon. Merusak aku lho nek ngono. Iki kon aku iki. Guyon, Man. Yo gak apa-apa ya. Kula sampun dangu mboten sowan ngriki sebab kula niku wonten parlu. Karo apa, Le? Nggih pados ilmu kangge napa gesang kalian benjangipun dos pundi tiyang lak kadah mencari ilmu to. Kedah, Tiyang niku kadam. Kok ngene yo? Nggih. Pane Ratu? Ana apa? Lah ratune karo ponakane kok ganteng ponakane yo. Wis pisan iki tak jak rekaman men iki tak jak kon. Temenan gak tak jak kon. Durung kepethuk ponak aku wae durung kepethuk Nur Said kon. Nggih, pangapunten bibi niku kok guyon. Kula badhe nderek ngriki Bi. Oh ya kok beneran kok. Kula tak nguat-nguati meking napa ngenter. Kok mekilat enggak ana meking aku nyebut namburi karo aku. Lho karo aku nono arek ganteng. Oh nyarap ae. Ayo ngene temburu sama niku. Nggih, Janang buri mangan-mangan sing Ayo, ayo. nggih kula badhe teng bingkeng, Man. Sing buri. kuliah binceng. Loh, Punten. oh. Mangga. Model-model nek punten mangga, sampurasun, rampes ngono lho. Dungaren, ya apa kabare? Pesen panjenengan sampun kula angsalaken. Lah ndi bocahe? Niki tapi potongane lanang. Wah. Potongan-potongan. Bapak ni lanang. Lah iya. Nggih. Lah make niki wedok. Heeh. Pakaiannya lak tronoan. Nggih, lah kula pun pamit teng griyane, kula pamitaken pindah jenenge kula jak teng kutha. Oh, ngono ya. Kula jak teng kereta. Loh, Keraton. keraton kok kereta. Iku nek ngomong cemplang-cemplung wis rame arek iki. Lah menika larim. Ah iya. Ini Nduk. Pundi ratune paman? Aku, Nduk. Lah, ya ta. Oh. Blongo, Sampeyan niku nek blongo. ngomong dangak ta ampun diluk mawon. Bapak arek wis ajuri wis Niki kan ajri niki nggih. adri lapo aku menungso biasa. Nggih ngomong sing teteh lah. Wis. Monggo. Kula dijak mriki kalih paman niki Pak Tu. Oh, Pak Tu. Sare Pak Setu berarti. Gusti Ratu. Gusti Ratu. Yo kok Tu. Oh, Gusti Ratu kok Pak Tu. Apa iki? oh Gusti Lah, Ratu. Gusti Ratu. Nggih. Jenengku Gusti Ratu Basman, ngerti? Oh, Gusti Juluk Ratu. Selodono. Niku enten artine. Ora maksude Selodono, Selodono. Selo watu dono amal. Terus Dadi amal watu kanggo pembangunan. Oke ya. sampean dadi ratu kok pancet. Terus Sopo? kula ajeng kei penggawean teng mriki. Iki sapa sebengah kaya ngono kuwi. Jenengmu sapa, Nduk? Gantine Jeneng kula Tini. Oh, lengkape sapa? Kasini. Ya. Nggih. Kowe anjen tak kongkon rene perlu tak wenehi penggawean. Lah nggih nyambut gawe kula napa? Wis gampang. Penggawean kula. Yo kanggo pembantu. Oh, mbantu sampean. Iya, njukukno bola. Njukukno bola pingpong. Apa iku ngawur ae. Biasane panjenengan main tenis. Nek delok ayune kaya ngene iki. Nggih. Saiki ngene ae. Ayo pundi kali Ibu? Lho, ayu iki. Kali Maka. Tentu. Apa nama kabar?
sing berat iki kame makne. Makne di. Oh. Iki persis kaya Yayu. Wis paran nek gelem tanpa dadi pembantu tapi bojo. Ngoten pundi? Napa paman? Sampean mriki diangkat dadi ratu, lah Pak Ratu niki dadi boros sampean. Kuwi kuwalik. Kenapa? Tapek bojo. Oh, sampean dipek bojo. Dipek bojo. Iya. Lah niku ratune napa mboten gadah bojo? Lho, bojoku ana tapi luwih ayu awakmu. Nggih. Walah. Pun padha tuweke ari besar mbuna. Bojoku wis legrek rupane kaya blontang. Ajeng rabi malih. Ya awakmu ngerti. Ratu entek-entek wong wedok. Gajah nyemoni Nur Said. Pun sampean purun mawon tinimbangane dadi boro. Dadi bojone ratu niku eco. Enak. Tanpa nyambut gawe. Lha apa dipikir kok enake kok Sampean pikir dhisik sampai purun sampean keluar. Enake wong lanang ditinggal mburing glenuk ambek wong wedok. Kaya ngono jarene njaluk diadeni karo bojo. Aku mbok ora ngerti ya. Apa? Potonganmu sering-sering. Apa kaya Agus? Bano gak apa-apa. Oh, aduh. Sampeyan ki wis tuwa. Iya. Mbok ngeling ngono sadurunge ape mati sampeyan niku. Lho, matek-matek ngono aku rek masalah. Iki ngene ya Nilwan. Nun sewu jeng. Apa ana? Lha enake sampeyan niku lho. Apa? Sampeyan niku lho. Apa? Apa? Sampeyan gak ngerti aku iki bojone sampeyan. Iya bojoku. Lah ya wis ngerti bojone ta? Oh, Lah kok curiga. tanding-tandingke. Lah iya. Aku ditandingi sampe ora sudi ora siut ngerti. Waduh. Ayo ora siut barang. Apa? Ratune diseneni ibuke. Eh, mboten apa-apa. Kembang tebu lempar 1 dapat 1000. Aku disenani blontang. Blontang. Wis kono mlebu kono wis ora Hei, apa-apa. ora usah babu. Oh, babu-babu buku. Anu, Napa? kula jenenge dirabi kali Pak Ratu niku. Oh, dong dirabi kali niki. Nggih. Walah mana-mana ayu mondok, dirabi kali potongane wong kaya ngono aduh, soro. Nggih. Iya, ndelok iku mau wis rusak ngono kok. Loh, Dek, Lho, kono kene. Loh, aku sampean budal iko ya, ketemu ambek paman Patih jarene. Terus aku jak rene jare dijak golek penggawean. Dibae? Lho kene jangan dirabi mbek Ratu iku. Lho, iki Ratu iki pamanku. Loh, Aku wis suwe gak tau rene bareng rene kok keadaane Ratu ini kok koyo ngono, kok watuke kok wis ngekel. Dadine Ratu iku paman sampean. Lah, iki lek ngono ngene, wis gak tepak ya. Karo bojo koyo ngono, ndane karo bangsane. Aku gak setuju karo tindakane paman Ratu iki. Wis ayo saiki minggat ae. Ayo mingat. Oh, minggat. Minggat. Ayo saiki minggat nang Pulau Batam. Gusti Ratu, Ana apa? titian panjenengan gajah mboten purun dipun dititih kali panjenengan. Laporan titian gajah. Biasa lak numpak gajah sampean. Iya, nek waktu ameng-ameng. Nggih. Mlaku-laku nek taman. Nggih. Lho taman. Taman iki sepanjang. Nggih, taman. Gajah. Berpuji. Nggih, ana raja. Nggih. Oncok teko. Selamat datang. Ya. Tuan. Ratu Pasman, apa kabar? Oh, kabar saya. Ini begini, Gutu. Masalah Gusti. Gusti Ratu. Oh, Gusti Ratu. Gusti Ratu Gusti. Saya sama Kapiten ada ini peluru. Rempelu. Itu teku. Ada perlu apa lho? Ada perlu Mas. Iya, Londo. Ini begini. Iya. Dulu kami pernah datang ke sini untuk mengajak kerjasama dengan kamu. Iya, Londo. Tapi ternyata sekarang Iya, Londo. kamu bukan kerjasama, tapi ada orang yang bikin nontran-nontran. Oh. Siapa iku Londo? Itu memoring-moring. Nah, itu. Ngene Londo. Ada orang mengamuk. Aku ngenteni, wis suwe tak enteni. Wis suwe tak enteni mulo iki aku njaluk kabar. Jadi Ratu lambe musik tepak yo. Apa wis suwe bareng. Iku Itu namanya wis legrek. Iya. Wis legrek.
Sudah lama ya. Iya. Begini, itu ada satu orang namanya gak salah itu ada lolonya itu. Nah, Kartolo. Nah, betul. Nggak tahu ya. Ada betul ya. Ya, terus apa? Bukan Kartolo, ada Sarpo. Sarpo. Sarpo kulo. Ah, Ya, apa? melulit, memang melulit. Iya. Itu mau ngongkoni wong kabeh. Apa itu mengongkon? Bersatu untuk menyuruh. Kok nui ngomong. Ah, lalu gimana itu kerjamu, Ratu? Nah, kalau kamu tidak kerjasama dengan saya, samblek. Nyebut nama Kartolo iku keponak aku. Oh, percuma aja ya. Anjing Jawa. Kartolo iku mang gak belani wong tuwa, gak belani sapa nek kudu belani rakyat nih. Oh, itu berarti meripat. Oh, meripat. Oh, pemeripat. Betul itu. Apa itu orang yang penyelundup? Oh, Mata-mata. Seperti itu. Mata-mata. Mata-mata seperti matamu. Ya, wes, seperti matamu. Wes, saiki ngene lho, Dok. Ya. Ojo kuwatir. Aja kuatis. Ojo kuwatir. Wes, Jangan khawatir. Iya. Masalah iki kok tak atasane dhewe. Begitu ya. Begitu. Perlu londo tak anu apa atau golekan. Apa londo kok golek? Gak dolek tolak. Saya tunggu di tamsi ya. Iya. Kamu sudah berjanji kalau tidak berhasil tak coplok tadi ratu kamu. Oh, iya. Ayo, nyun pamit. Iya, Permisi. Wah. Ya opo. Ngeten apa, Gusti? Lho, londo teko kene iki, Mang. Nang endi landane nang endi? Wis balik nang Lho, jarane mau ngene landane. Sampai turu mawon sih. Lho, nyapek arek iki. lho ya ora perlu wong gene landane Londo ngriki wau madosi sampean. Hei. Londo renik mang golek Kartolo. Nggih. Nek ngono jelas terang cetha terwelo-welo. Lho. Nek ngono Kartolo iku gak belani wong tua kaya aku, belani rakyat, benci marek Londo nek ngono. Berarti jerumusaken sampean. Iya. Lah saiki nang endi wong? Golek Kartolo jero. Nggih. Oh, lah ilang. Monggo patut sing. Ilang ala langka. Mriki Bu sing Lunga. Kano. Langka wis. mriki sing sepi-sepi lho, Bu. Lho, wong ora ono tak golek tenang. Ono tegano. Ora ono lah. Waduh, ketiwasan. Apa? Penekan panjenengan mboten enten. Penekan. Konaan. Kartolo. Nggih mboten enten kali. Anu kasini. Langka mboten enten. ora ono. Loh, kasini kano. Mboten enten. Hancurit kurang ajar. Wah. Syukur. Nek ngono digawa kasini mek Kartolo iki. Lah nggih niki dibatasi teng pundi niki? Wes, menengah karena omah. Nek ngono jelas, Kartolo iku mang abot rakyat belani Londo. Nggih. Wes. Loh, walik ngomong. Terus bopone, nek ngono Kartolo mang belani rakyat. Londo emang dianggap musuh. Nek ngono mata-mata dekne. Nggih. Wes, nok kene tak sumbarane. Nggih, sampean budal kula kali Ibu teng griya mawon. Ya Allah. Kalimu dhewe-dhewe nek kamare dhewe-dhewe. Nggih, niku lho jaga emang. Iya, jaga ya. Eman lho, Pak. No main, tak golekne Kartolo. Ayo sampeyan nang aku sak ayo. Iki gak woyong. Gak worong kraton mesti kisruh. Paman karo bebek karo patih. Kok iso gelut? Buwel lak jenenge. Lah yo lah. Ngerti nek aku mbarawamu kok ora ono. Iki mesti kisruh. Lebih dari ingkang kisruh. Tapi kok nek Pak Ratune goleki? Lho aja kuwatir, aku karep peguron. Aku iso mencolo putra, mencolo putri. Iso mlebu jerone sarung. Lho, Mbah Guru wis ngomong, nak aja kuwatir nek kon mudhun teko padepokan. Kon iku iso ngilang. Tapi balik. Wis pegel ya, Mbah. Iku lho lek katut godhong iso ilang wujud godhong, ngono lho. Nek sampean iso mlaku nang ndukure godhong. Iso pokok nisare ana kayune. Kok iso lha awakmu kepengin ilmu kok tak jak nang Mbah kono. Cuma awakmu nyecep ilmu Mbah gak kuat. Aku gak iso nyecep e, Cak. Lho kok tak wuruki. Soale Mbah iku tuwek enem ilmune wis gak tau metu blas ilmune. Lah sing diangsu apane nek gak tau metu? Sing diangsu kadang-kadang ngangsu nok got. Wis ngene, ayo saiki bersatu golek wong-wong sing gak setuju karo kompeni. Sebab lek diterus-terusno wah sangsara uripe bangsa dhewe.
Kawula cilik. Kok ana jaran? Oh, duduk. Ah, wong cempe. Cempe. Ondo company. Iki lho. Kartolo. Karo sapa? Kasih. Heeh. Lho, kate tanggapan. Kate tanggapan. Mamule aku getun meguru Mbah Slamet iki. Sesuk kudu gak karu-karuan iki. Wong pendekar gak iso sumbar. Saiki aja maju siji. Ampekan kaya wong njolok krubutin kaya menjangan mati. Iki lho pendekar teko gunung Mrutu Sewu. Ayo maju. Pertama aja kamu anjing Jawa Kartolo toh. Apa betulan kamu orang Kartolo? Iya. Ini lerane tabuan sih. Iya. Ini kamu punya pokal gawe karbu dhewe. Londo kok ro lek aku sing gawe pokal gawe kaya. Oh, tonggo-tonggo kabeh. Kamu yang bikin Rio. Nah, Loh, Rio jenaka. Gaduh Rio. Bikin nonar kamu. Aku sing gawe geger. Aku gak setuju anane company ana Pulau Nusantara Jawa kene. Pulomu ta? Pulomu. Pulau ana kromo. Pokoknya saya menjajah. Kalau gak setuju kamu saya pegang, saya tembak mati. Kon kudu nyingkris teko kene. Sekarang tidak mau, besok tidak mau. Lek gak gelem nyingkris teko kaca piring kene. Lah kan keraton kaca piring. Iya, baik. Cuk takon dosamu kon. Mau apa sekarang? Lah kon njaluk apa lho? Srebe. Oh londo, company mati mereka. Aku ngguyu kok wong sempel. Lho mon, man jamino man. Kartolo, kok soge kendel Bonowani kon belani rakyatmu. Anane aku soge mergo aku kendel man. Aja diwalak-walik. Paman saiki ape ngompo. Ngomong. Ape ngomong. Lah terus karepno kek apa man? Aja kekekan ngono. Nek kon belani rakyat padha kon maneni mbek paman. Sampai niku salah man. Salah e. Bangsane kaya ngono gak dibaleni tapi company sing bangsa yo malah kok belani. Penawa lak gendeng pangkat derajat karo wong wedok. Aja ngono. Delok nasibe wong wedok sing ana alas iki. Sak mesine wong wedok ini ditolong diwene penggawean malah ape kok rabi. Umpama tak rabi ape apa kon? Tari narek dhisik. Kasene. Nduk, wong ayu. Timbangane uripmu soro, ayo bali nang kraton. Lah napa balik teng kraton? Dadi bojoku. Sampeyan rabi? Iya. Ora cuti. Iki teko didik kamu lho, ngerti ya? Pancene kabeh tak ware ojo gelem ojo manut karo ratu sing ratu kucruk. Ya ojo bergudul maguguk makuto waton ngomongmu. Sak karepmu dhewe kon ya. Lho, sampean kudu nyambut gawe bebarengan karo aku, ojo nyambut gawe bebarengan karo company Londo. Oh, tidak bisa. Kon gelem tak bondo, gak gelem tak bondo. Lho, kate nglawan aku man. Apa tak pedeni? Ojo kesilan man. Iya. Waduh. Loh. Waduh. Iya. Cak. Aduh, Ratune irunge coplok. Weh. Ora irung kok coplok. Waduh. Timbangane cara-cara sampean mati mawon. Iki aku lho kok iku wong. Wis man, aku jane gak mamane karo penoman. Iya. Cuma aku iki mbelani wis sangsarane wong cilik. Oh iya lho. Sampeyan kudu tunduk karo aku. Iya enggak? Iya tunduk aku. Sumbarane bangsa Londo. Iya sumarana. Londo utawa company. Iya. Ojo njararane ana negara kita. Pulau Nusantara Jawa iki duwek wong Jawa. Lek awakmu gak nyingkir, wah bakal tak obrak-abrik. Kudu golong tiker. Lho, lha apa kok golong kloso? Iya, sebab mari kenduran.